Balik meneh ning bangun desa dulur. Desa Jaran iki wis akeh ngalami kemajuan ning sekabeh bidang. Sakliyane hasil pertaniane sing apik tur akeh, Desa Jaran yo ora kalah majune ning bidang pembangunan. Akeh fasilitas utawa sarana prasarana sing wis rampung dilaksanakne Desa Jaran. Kayata rehab balai desa. Rehab dalan paving, saluran banyu, lan uga anane program bantuan omah swadaya sing buktekake yen pembangunan ning Desa Jaran iki wis kasil. Alhamdulillah wonten dana DD kalian ADD menika saged dipun raosaken pembangunan wonten ing dusun Jarakan menika wonten pavingisasi menika jalan-jalan desa menika sami dipun paving terus kalian wonten saluran drainase ingkang sangat dipun betahaken masyarakat inggih wonten perbaikan gedung TK wonten pembangunan talut kagem Sabin ugi wonten rabat dateng Sabin supados para petani menika sekeca anggenipun garap sabinipun lan ugi balai desa menika inggih tetep wonten perbaikan-perbaikan menika. Samengkono iku Desa Jaran ya ora kalah karo desa-desa liyane khususe ning bidang pelayanan uga pembangunan sing dibuktekne lewat fasilitas utawa sarana lan prasarana. Contone wae onone Ponkesda sing menehi pelayanan kesehatan kanggo kabeh warga lan sing akeh liyane. Untuk fasilitas kesehatan, insya Allah ada posyandu lansia dan posyandu balita itu, dan kami juga memberikan tes kesehatan kagem warga masyarakat posyandu lansia seperti tes urin untuk mendeteksi penyakit diabetes, juga wonten tes kolesterol, ugi tes kagem asam urat. Menika dipun insya Allah dipun tangani kalian Ponkesdes Desa Jarakan. Sakliyane kuwi ono maneh fasilitas pendidikan kayata SD lan TK Dharma Wanita iki. Menawi kagem pendidikanipun menika wonten dusun Jarakan ingkang pertama wonten pendidikan anak usia dini PAUD menika alhamdulillah sudah berdiri mulai tahun 2007 sampai sekarang tetap masih eksis. Kemudian juga ada TK Dharma Wanita. Alhamdulillah TK Dharma Wanita ini sudah dipercaya desa-desa lintu nipun kathah desa-desa lintu ingkang mlebet wonten ing TK Dharma Wanita Desa Jarakan. Ugi wonten SD nipun menika wonten kalih.